adine dhewe tak ungake ngene yo. Yo Cak yo. Wah. Jahe, ho ho. Ayo lampu ini piye? Ayo. Iya lah. Iya. Wah. Penak kanan yo siapke yo ilang yo ayah iya kawanane gendul Hubungin tugel walah. Sabun. Yeah. Dari mana datangnya lintah? Datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Iya. Oh ya.
bojo loro mbok ya sing rukun saben minggu padha janahe nandur telo ning pinggir kali kaline teres milining sawah pamit lunga kok ora bali-bali jebul ngrabi tangga sebelah kembang kula kembange lagi kembang jambe arane mayang duwe janji kok diblenjani muga Gusti paring pepadang wis ya wah yo beksa satriya muda ayo se alo kae jadilan se beksa satriya muda wah ayo ilate wah elejan ayo bedo di video iya lo ya alo se lagu ini tinggal lunga apa lara ati oh ayo ya kembar wah dicontoh ambekane le ayo iye yo wah yo sing drum yo terampil yo ora iso dasar keparanya gandrung rumah dene kemang murah
tiada kita saking ngetlata dusun gutok. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Iya. Iya. Bodan permanen. Ah, senengane lho. Wah. Cocok. Cocok toh, Pak. Ayo. Ayo. Karang yo sik kembar iso gamel yo dilirik. Iya. Oh, bekso. Satrio muda. Yo. Ya. Yo, budal, ayo. Ditopo abekane lho, Pak. Kene ye. Ayo. Iya. Kembar gini ya. Tak tubrukane ini. Ayo. Yo bekso Satrio muda. Wok yo budal. Yo.
apa lek wah. Walah, yondrong. Hei, horo. Hei, oh hati-hati. Walah. Hei, iya. Oh ya. Oh ya. Sikat kali dah. Ya. Wah, Mak Rida. Iya. Ayo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Wah. Budal maju. Kacaku ini, wah, ayo. Toto baris. Toto. Ayo, kumpul. Wah, wis ora kuat awakku. Rene, ora kuat awakku. Iya. Tak bukan sik poh ngelak aku. Wis iso guyu. Gelek. Yo diwangi nyopoti aksesorise. Yo. Tobat. Kene butane, buta tokke kene, Pak. Tobat jode selingkuh dina apa telung ki ya. Iki sapa jeneng? Wah. Sarpo Genaka. Pikir Sarto Genaka. Tenena. Mau dibantu kru Beksa Satria Muda ben kang tekat-tekat. Dewangi nyopoti yo. Iki Semar kan mau gambleh wae Semar ki. Tenena. Jan Semar ki gambleh tenan kan mau. Tobat. Iso bali ra kowe. Durga iso bali ora? Iki Sarpo Kenaka bes. Sarpo Kenaka iso bali ora? Urung iso. Le bali kok Ora bakal bali. Ora bakal loncat, Bo. Wah, wangun tenan. Kuwi wangun ngono kuwi wae. Iya, ku beri nama Heli. Mas Pian sebagai Nari sambil bernyanyi-nyanyi.
kemari ayo menari-nari Eli mari ayo semua bernyanyi ayo beri nama siapa? Ku beri nama Heri. Oh Heri. Ia sedang berlari-lari sambil bernyanyi nadi. Heri, kemari, ayo lari-lari. Mana? Sampai ding. Kemari, ayo lari-lari. Tak kira sampai ding. Wah, iya. Bola suaranya Mas Fiat. Waduh. Sampai ding lu persis kan. Iya kok. Suwun ya, Den. Ini persis banget. Yo. Dok, dok. Dok. Yo. Lele ketape le. Yo. Yo sing sareh. Kembar sing sareh. Ayo sing sareh, ayo. Ae. Oh ya. Ora ana guyu. Ayo. Kowe ayo candak kowe kok. Kok kecandak wetengku. Ayo ngalah. Yo ala wetengku loro tenan. Ora apa-apa. Gini. Iyo, kok candak kowe karepe ngono kuwi ora kaya. Wetengku kena pedang ora apa-apa. Kene. Kok tekaku wae. Boten. Wah. Yo, ayo. Mata kaji rawa rontek, kodral pedang, wetengku ora apa-apa. Ning ngapet loro jane ora apa-apa. Ayo Mas Irfan. Aja dadi sik le, ayo le. Bocahmu kaya wani dilat wis. Aja dadi sik le. Irfan, ayo. Sabar, Mas. Ayo. Karo Imam Ban, ya lek.